Nek ora harus tak kempit mawon dalange. Ora apa-apa, sih aku tak cilik ira tok dikempit. Lah, entuke digendong. Oh iya. Ngarep pamburi. Lah pile ngendi ngarep pamburi tak gendong nek. Ngendi sing ora kersel. Apa? Iya semplok kuwi ya nafsu karo gamelan. Kaya ngendi sing kirane kuat. Lah aku yo kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep mburi, aku ngarep mburi eco wae kok. Kok ana do kepengin digendong mami aku ning ngarep, ngarep. Ngenten. Padha meneng wae iki do ngematke aku kabeh ya. Ayo, objek besar. Heh. Piye objek? Kesel nek dhewe iki omong terus. Kayak sing dijak omong dalange yo. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek konek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kae ya dalang kok duneke petok rak ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ya nganyai kewajiban meneh pakmu. Heeh, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ya ditimbali ana lalatan
padukuan Mulo, kalurahan Mulo. Kapanewan Wonsa Gunung Kidul Bojo Wonosari. Bengiki kanthi adicara ya kuwi dalam rangka bersih dusun Mulo. Ayo. Terus iki mau ya ana serah terima ambulans. Wah. Luar biasa, Bojo. Ning atase ya seko swadaya masyarakat iso mewujudkan fasilitas sing bakale berguna kanggo para warga masyarakat. Mulane kuwi. Heeh. Dajo. Nek ana bot repot ana kepentingan ana kebutuhan apa wae iso. Iso ora dadak ngrusuhi. Ya mung paling mung bensini sing nyopiri. Oh iya, nukokke rokok sak ungkus. Ha iya. Tergantung sapa sing arep gunake. Iya. Eh ya melu mangayu bagyo nderek njurung pamuji. Muga-muga ambulan iki mau bisa bermanfaat. Iya, lan muga-muga iso berkah barokah kanggo para warga ing padukuan Sumrambah mring kalurahan ya Pakmu. Iya. Lan uga bersih dusun iki ya wujute naluri. Iya. Adat istiadat tradisi saka para leluhur sing wis suwe wis sembuh kejamane taune kapan awake dhewe ra iso ngerteni. Ya sing kenah turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip. Ya awake dhewe seminangka sebagai generasi penerus bangsa iki wajibe nglestareke bener njaga muga-muga ya tansah lestari. Ya sartane ya awake dhewe melu mangayu bagya mergo anane adicara bersih dusun Mulo padukuan Mulo kalurahan Mulo iki muga-muga ya tansah jujur sempulur para warga ning kene Sri Semoro Bumi sing mapan ning tlatah kene tansah sempulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Ya amin. Awake dhewe ya kula nuwun salam-salam kanggo kabeh para warga sedulur-sedulurku sing ana ing padukuan Mulo. Mulane kuwi kabeh ya wis diaturke kanthi becik. Iya. Mau pak-pak panitia Mak Dukuh ya alhamdulillah wis nemoni aku nalikane ana ing transit. Lah iya. Heeh. Wis diendhikake kabeh. Ki mengko ana iki ana serah terima ambulans. Wo iya. Heeh. Dan sebagainya. Wo iya. Ya muga-muga kandianane bersih dusun iki para tani sing mapan ing Tegal kepanasan ngrembaka kabeh tanem tuwuh dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh. Amin. Hasile apik. Amin. Upama didol ya payune larang. Boyo. Oh. Upama dinggo kebutuhan pribadi ya nggo makanan pokok dan sebagainya ya muga-muga iso ngrembaka iso rata kanggo kabeh. Boyo. Lan sing ngingu ingon-ingon raja kaya itik iwen muga tambah ngrembaka. Heeh, sapine sing jaluk sontek ndang sonteke utawa digaduhke ya ora masalah. Heeh. Kaya wiyaga-wiyaga kuwi mung gaduh nek sapi kuwi. Ha iya. Mulane kuwi entuk arang sing duwe ingon-ingon. Ha iya. Paling ya mung Pak Parjo kuwi gaduh. Ha iya. Mulane kuwi heeh. Mulane kuwi ya ning alhamdulillah kajibah ngopeni ngone-ngone wong liya. Oh iya. Ora masalah. Ha iya. Ya mung emane nek lara utawa kepiye-kepiye iki lho. Ha iya ora apa-apa. Nek manak sing badhe dhewe. Lah iya. Mulane kuwi. Heeh. Wis ingkang bakun sedaya nderek pamuji sedaya sampun kalampah kanthi sae lan mugi-mugi saged wiwit purwa wadya lan wusana saged tuntas. Kang sar lancar mboten manggalangan setunggal menapa. Amin. Ayo. Aweke dhewe uga ngaturke panuwun karo para panitia. Ya. Ana ketuane Pak Supardi, sekretarise Pak Aris Munandar, bendahara Pak Sujarwo. Lajeng humas Bapak utawa Ibu RT RW Padukuhan Mulo. Oh iya. Heeh, iki ya wis masuk permintaan lagu pamundutan.
ya permintaan. Nek pamundutan kuwi ana sawere ning iki gandenganane ya permintaan. Oh ya. Ora apa-apa. Sambel kemangi podang kuning kalian lewung. Oh ya. Saking Karang Taruna nyuwun gubuk asmara kalian lewung. Oh ya. Karang Taruna KM7. Oh ya. Saking Pak Supardi minangka ketua panitia pengusaha Fermak Jeans Pandawa nyuwun lagu Kembang Wangi boyo. Moko sawurke boyo. Heeh iki boyo akeh ucapan-ucapan. Yo sing kudu diaturke. Heeh. Uga yo iki yo kak akeh piyai para lenggah sing padha rawuh piyagung-piyagung padha rawuh kabeh. Yo nyekseni pagelaran bengi iki. Yo alhamdulillah mau Bapak Bupati Bapak Haji Sunaryanto ya wis kepareng nandatangani. Mbah ya apa? Mbah. Aku ora roh, aku mau ra teko ngrungokke, Pak Jan. Rugi aku anggere wis nyekel HP ku wis ora ngrungokke sekabehane. Mbah ya. Mulane kuwi ya sing bakun jurung pamuji ya Pakmu. Mbah ya. Iya. Iki langsung wae. Langsung wae. Mengiki awake dhewe nggawa sinden cacah 9. Oh ya. Alhamdulillah. Coklat-coklat. Oh ya. Mulane kuwi, wah iki mesti pahit-pahit. Awak pahit-pahit. Nah, coklat ki adate iso pahit. Ha ya ana coklat sing legi. Oh ya. Oke, masuk neh pamundutan. Oh ya. Sugeng dalu Mas Dah saking kula Trutuh Gedhang Jongi nyuwun gerajakan Banyuwangi sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya. Iki awake dhewe ngene Pakmu. Kepiye? Iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo sedulure awake dhewe. Sopo? Saka Pak Amin Yudha Widodo iki saka angkatan laut. Wo. Nyengkuyung Ansor Laras. Arupi wujud iki mriko drum. Oh ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun AL Angkatan Laut untuk AL Ansor Laras, dari AL untuk AL matur sembah nuwun luar biasa Pak Amin Yudi Widodo. Boyo matur nuwun. Iya saking Bapak Tommy Bantul ugi iki nyumbang penari. Boyo penari gambyong. Penari grandong gambyong. Gambyong penari gambyong Mbak Okta. Oh ya, mulo seragami beda dhewe. Liyane rasa coklate kuwi rasa jeruk dhewe. Oh ya. Kuwi ora apa-apa. Ayo mulane kuwi. Sampun kula mau sampun transfer 500.000 buat Ansor Laras masuk kas. Oh ya. Alhamdulillah. Ugi salam-salam kagem warga ngunut njuluk legi katungan ngelipar ingkang sami nobar. Boyo nonton bareng. Mudah-mudi Karang Taruna ngunut njuluk legi ya 4G Orange kabeh pokoke salam-salam kanggo kabeh para warga ning desane adewe kono. Boyo. Uga keluarga besar LTP tiga ngelipar sedaya kemawon sugeng dalu mugi tansah mangke rahayu. Amin. Ya langsung baik. Langsung baik. Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Oh ya. Sing gayeng. Oh ya sing gayeng. Sing urung tau diunekke. Oh ya. Aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora? Apa? Gundul, gundul pacul. Sesuai. Ora ngono kae saka kene kowe muni gundul-gundul pacul wis menjep. Wis ngono. Karena nesu ya. Aku nek sing aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul-gundul pacul. Ha sing ngono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Oh iya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Thank you.
arep ora wis. Sepate apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai, kena aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Ola gundul ora. Ora sido maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono. Kula gundul napa mboten, Pak Bu? Karakteran. Gundul napa nih? Apa nih? Batuk ayo. Ya batuk iki ya gundul ana rambuté tenan kaya gendruwo tenan ya. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuke? Kok men dhewe manuk gundul? Aduh terondol ning omah. Duk terondol ning omah. Ya ora apa-apa karang cek cilik urung tukul kok nggih. Hei iki wis 3 sasi urung tak. Ngapa 3 sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu milu jeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jen. Inje sugeng dalu Mas Yusuf. Pengen kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng aku ya ireng apa sehati po ya. Lah ya wis. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Jarene sing ngendang mergo bar cukur mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi ra keton lho ra. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek Binga, derek Mangayu Bagyo, wonten dusun desa Mulo. Patukuan Mulo. Nggih, menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan iki lali. Oh, lah nggih. Ayo dicatet. Bisa maca padake. Galake sapa sing meni galake mau, ha? Galake iki galak sayang kok ya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok. Lah ora ngono. Mrene Pak Supardi ketua panitia nggih. Kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wae sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kok ya. Mbak Wasiran menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayam-ayam tentrem, sehat selalu, amin. Murah rezekinipun. Amin. Ya sesuk wayangan malih nanggap Yusuf malih nggih. Nggih, bintang tamune Mbak Tatin. Bintang tamune sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe, Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki kok. Ya pisan-pisan ngono kuwi kok ya. Mumplok. Wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutiyo menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB menika partenipun kalian Pak Sutiyo DPRD DIY PKB juga. Oh nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gending Gubuk Asmara. Nggih. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing Kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi saya sak wetawis matur nuwun. Nggih, sampun nyawer tenggen kula masuk kas tenggen kula, nggih. Monggo wis. Mau sing nanggane jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha men aku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek binga nek ngono ki ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya nek biasane nek dalang liyane ki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endet dhewe ya. Kalian menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan gongso niki. Gongso menika nggih rawuh mriki. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Heeh. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak boronge kabeh.
Oh, ini Mak aku kesel loh Mak. Cusok tambahin ya. Larak teman. Wani ngomi nangkani Mak mondutan apa sing pripun remiyen. Nggih, iki nangkani sing slow-slow nyanti-nyanti sik ana sesi deman to niku wau. Nggih, kalih gubuk asmara. Nggih, di nggo jampi saya. Oh iya. Mesti kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Kayak sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok iki jan aku ra wani. Soale nek konek ke dalang petok iki kan ya dosa to, cilik kok kae ya dalang kok duneke petok rak ya. Jali bolan ana balen ana 50 nek. Malah petrak-petrok ora. Heeh, enten sesi deman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanto. Nggih. Heeh, bawani candang kula. Oke, siap. Kok demen meneng wae iki ngematke aku kabeh ya. Ayo objek besar. Heh. Piye objek tok wae ora apa-apa rasane anggo besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit dehem diwangi dehem ya pria bagus kang olah bu daya nano nano sowan menyang selendang pink. Hei, selendang kuning kok pink. Aku senengnya sing pink nak. Pink ini dari siapa? Ayo selendang pink, pokoknya sembarang selendangnya siapa-siapa. Ayo kulit nafruh pink dari siapa, ayo. Hei, weh, kok tak tunjukku ye? Lah iya, hei. Nah, kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan. Wong ya ngisor ya kena, ngon sikil ya kena. Iya, nah, ini ka... ya, ini rakyo pink ini ya. Ya sak mono to. Meri ya, oh, Meri. Oh lho, cangke cilik kok ya kuwi nek sak. Iki sing gawe sapa? Ayo mbok kok ya. Ketoke sing ngedram sing gawe. Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takon. Cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya. Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Entar ya ora apa-apa ding wong ming wayang lho ya. Heeh. Wayang aja. Pokoke aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu anehe sing ndek nafsu aneh iki semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, langgan nang bonang kok ya, tadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking. Ngapa Pak Ibong? Nusal tulus. Wis diam di situ ya. Wukir suara kurang permana neng neng
wasis angungro. Jalan ora apa-apa sih aku nek tak cilik ira entuk dikempit lah entuke digendong oh iya ngarep pamburi lah pilih ngendi ngarep pamburi tak gendong nih ngendi sing ora kersel apa ora kaya ngendi sing kirane kuat lah nek aku yo kuat ngarep oke belakang oke oh iya mau yang mana ngarep mburi aku ngarep mburi eco wae kok ana do kepengin digendong tapi muni ngarep ngarep nek gendong sakmene ya ora kuat aku kok njuk kepengin gendong kabeh digendong kaya nek numpak dadak merak lho dudu nang dhuwur piye numpak apa nek nggon dadak merak nek dhuwur ndas ndas sapa? Ayo, kan biasane reoke ning nggon dhuwur sirah reoke iku to dadi tuk dilingguhi ngono gak cukup wae to ya kuat bar. Ana iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jek aku kan munji ngono. Ha iya. Aku tene sirahku ana. Wah, truk. Wong ketok era nggowo lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan ndi Mas? Kok marah kelangan ngeng. Apa sakit le? Angung grem marang pendoro. Tiah sulestyo. Mijer. Ngincangake alis. Ngapa to kok cengengesan wae iki? Ah ya wong seneng atine dipengeng. Koe mbak bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ning kene tadi. Kok nek kelakon tak gendong wae jan iso katut aku wae. Ora. Mega wae kalah. Oh, kau. Kenapa? Lah iki nek Mega gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilik e kok ngono nek aku ya cek terus. Piye muni piye? Jeklo. Hah? Jeklo. Jeklo iki piye? Ayo jeklo kuwi. Ngono ae lho. Sing jeklo ndek sapa? Boyok. Oh, boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyok e. Oh, sakit le ngeres nek aku ngono ki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene? Ayo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene ya. Wong tekan dalan ki aduh boyoken ngono. Ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau be etel wae. Etel lah aku gedhe kowe cilik ngono. Nah. Praktek ngono. Aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ngedrame ya kepengen mesti ya. Apa nek kae ra kuat tau de banget. Kae karo marching band nyokot drum ku terus dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot po drame. Nyokot drum bareng. Nyokot stick nanti gripes. Ayo diintekke. Oke. Terus terus no sesi demam. Ya. Luweh betik patmen.
kowe sing ngendang. Mikene drunak drunak. Lha apa? Mleat apa? Kesampar. Oh, kesampar. Nggih, alon-alon nggih, Pak. Ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Dengan kagungan piyambak ampun mikir kancane. Kagungan piyambak rak ramuni ya. Lah ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omahan sok karokean. Oh, rak ngono. Ana dicolokke ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-uni. Tak kira muni yung. Oh, kuwi nek wong. Lanjut ya. Nggih. Apa ya? Liwat kencang ing alismu. Sepuh neng suarane jos wirok suarane wirok suara wirok suara kok wirok ya semono ku ora wirok apa ya kur pedi ya ora wis tuwa kok ya rak ya wirok iki gedhe lemu lagi. Oh ya iki cilik-cilik ding ya nggih pedi iki iya iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif mergane aku tergantung lawane nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo lawannya agresif aku ya agresif. Piye? Ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, ayo tergantung mapane to ya. Mapan ngendi? Wis nang ngendi? Cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo ya wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Wegah. Orang paham. Ora le rawani wegah. Nah aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru, wis-wis saru. Ora saru aku. Iku wong kebelet kok ya. Ya. Ya diampet nek dalang iki ra entuk. Ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu ngerti. Oh,
Nek sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya ya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono nek keri-keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Ya. Paham, Pa? Nek? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Heeh. Meh. Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah, lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Yo. Kok sik iki ana apa iki? Hah? Samer. Apa Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Oh, ya nanti dong ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo, yo wis mangpek. Ya aku urun-urun kase nggonamu ya, nyang tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Aku nrimo ki. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho wingi nggo. Kira-kira sapa sing wis entek pipise dipeksa kudu entek lho. Rumah saku nek pipis kok ora marek ya. Lah apa? Ya tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup, cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah, delok unyil kowe. Hah? Ngono nintingi malah delok unyil. Urip anakku tak si deman wis lunas deal ya. Boko siji dituruti nggih. Boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewung sisi deman wae. Ya kan iso wae to mid le kae. Oh ya. Bariki iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono ki ora. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moke. Nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karenane penggalih nggih, Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngesake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Iya. Mumpun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutiyo nggih, tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman waranggana. Mas, Mas. Mas, iki kene ndrung. Iki kene. Ih, Om. Aku ya urung Pak Paet wae, Paet. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Ya. Antara minuman dan guenya. Paham ya. Kan? Oke aku yo meng sangu wedang paitan. Lah, kamu ya. Kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Kok tak kira jane ngonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Ora. Ora, aku sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik yo manut, nek ora manut. Manut. Jenenge wani wangkal. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani gubuk asmara. Boyo, sepati Mas. Oke. Okay. Wilujeng dalu Mbak Tati, nugi wilujeng dalu Mas Jan. Wilujeng dalu Dek Dewi Megal Megol.
Golwe gol piye to? Ha iya jeneng murah ya kuwe. Oke, okay, sugeng dalu iki Mas Daki Yusuf Nyosor. Kah iki pas iki. Nek dadak iki siji kaya mentok. Eh sing siji megal megol sing siji nyosor dadi anu antara kalian berdua adalah mentok. Konjur mentok. Wes yo sosor-sosoran. Kalau Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Urung situ wes gundul-gundul pacel gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentok-mentok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun iki ya gaya ngono lho. Nek gundul-gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Paranggono pesinden iku kudene iki udah halus. Kandanono kuwi. Aku kono wis halus karo aku kok. Nek aku ya tergantung aku mau urung sida wis digundul-gundulke. Paranggono iki berjasa. Oh. Ha, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Kandanono iki berjasa. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga. Niko. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak niko lak ngagem kayu jati. Wah iki pengajian iki engko sik. Lah piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati ento. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso iki ora kuat. Ora kuat. Njur dikeleke ento. Di sindeni ilir-ilir iki berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo yoga iso kene. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Bila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok pisan. Nek ngarep-ngarep iki ketoke apik iki kok muri-murine kok iso ngelekke yoga karo dalange. Lho, lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Oh. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu barang. Apa urung sida kok wis guyu? Ya pekarangan ya sawah. Lah yo ngragat kaya. Lah nggih ta ya. Nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak arep kowe. Ora main-main yo gur nang panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gatekno gobokmu. Kaya bolo dewe olek nomor 4. Olek nomor 4mu gatekno gobokmu. Lah ya ngono kuwi aku ya tiru-tiru bolo dewe. Wis kono. Nyelat nyeni. Mereka Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki? Yo tak bali wae nek wis dibayar. Aku wis senak karo aku. Mutungan. Oh, dikandani lho. Kiki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cocok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, ora masalah. Dadi dalang cangkeman sing neng nong, yo Mas, jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi piyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso ming sing diunekke sampak, sampak ora butuhke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kuwi. Lho, ya sakmene iki nganu lek arep ngandi Mbak wayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lan ndelok aku. Lah iya. Lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton iki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyogone, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja di pecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titen ono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon titeni kok. Lah iya tak titeni. Titen ono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek
tresno tulus. Kok ngenyek to njenengan iki? Lah kok ngono tenan tibane kok. Ya ngono tenan yo nek ora nrimani wingi wis dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Engko nek aku bahaya. Ya kan iso wae engko di ganti tresno Yusuf. Lha ya iso. Sing penting suku katane padha ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu ngelegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha karo S. Lah nek UF kan ya engko ngelegenos, ora ngelegenos. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf, ngon meh-meh padha. Kae luwe atos kae. Aku sampeane ya. Yo bawani. Nyingkar nyingkur. Kuwi yoga semene iki suarane atos kabeh. Yo. Durung tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Anjir kaya ngono kuwi. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh kaya. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang iki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui piyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar, ngono lho Mas. Sinden iki ya ngopo? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti atimu. Asin ngono. Ya ora apa. Penting jembar. Jembar apane? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta? Iki saja obate rong dombe apa? Wes. Oh wes. Ayo justru nek overdosis ini ngene iki. Mumbres kuwi mawa. Ya ngumpluk. Wiwitane nyingkar nyingkur. Oper iki, oper iki sing gedhe, sing gedhe. Lingsem yen ke mutan lampahan opera yo ora sah yo sing nglakoni kon kon ya kok aku ora meneng ah. Lelampahan kangkah uri ya tresno bulus he kok bulus bulus piye to. Lah nek Pak Tulus nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bulus. Ya? Jare gundul kuwi mau. Eh, sik gundul iki ra ndekmu. Ngena aku ra ya. Oh, ngono kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Bathuke gundul piye ya? Lah kaya lapangan nek kuwi. Ora apa-apa, kena nggo mendarat. Mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ora nang bathuk kok. Jare mu jembar. Mendarat laler ya iso lho. Dadi mencok nang bathuk. Wah, kae nalet laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden bareng trayaan kok. Jenenge wek keuman. Sopo iki? Wes jenengan kok ya. Aku. Tresno. Sapa ya? Nah. Sulis. Kau kae biyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak?
jenengan iki yo ngrumangsani ngoten lho, Pak. Kleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa yo ora. Sapa kuwi? Yo kuwi. Ngene ngono kok arek. Aneh kok sampean yo gelem-gelem wae dituduh ngonten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus natyan engku buk asma. Bocah dudulan nang nguri ya. Apa sih? Nang cah cilik-cilik dhewe nang kene. Sogo ana le. Aja le. Ora sida tak jak mabar free fire. Pilono buah salak nang kono lho. Sogoan. Ora ana, Pak. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Mega, memang bayangke engko. Hah? Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke, Gek? Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Yen lima aku kelingan.
Joget no ga mega. Riban, joget no. Iya, warai, Mbak. Hah? Warai. Wiki, wiki sen nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan nang omah jogetan koyo wong gendeng. Ngerti apa? Wah. Biasa joget berdua. Ora ngono. Lah. Aku sesuk tangi turu wis tulit. Oh, iki. Terus ya? Video call lah wis bocah e ape sendek kene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang 200 karo jogetan. Eh, ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Aja iki yo kuwajar to yo sing jeneng wong wajar po ya ora ah nek joget-joget barang kok diduduhke iki ketoke ora wajar deh. Ha iki ki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing. Piye ta iki? Ayo ngaku ra. Ayo pacarmu po Du? Heeh. Wah. Kok ngono? Ayo catetan. Ngapa? Posike aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Jisu ta? Embu keke. Kandane kang sakar karo. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Engko semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo not laku ning jaman kok yo. Kelas 3 SMA lak lagi pacaran, sik SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 ngapa? Hah? Maksud lo? Ning bola bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Masa? Satu kali seumur hidup. Wah. Amin. Mas Silis. Sanes kula lho Mbak. Ono oh, para. Oke lanjut ki Mas do curhat. Catetan iki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho, Pak. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Hari ini Pak. Pak ketua panitia sini dong. Hah? Hei, ayo. Ayo, pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempet apa manu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempet. Kurang mbah. Kurang mboten Pak, kok dadak tak parani. Heeh. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh nggih, lha pundi? Pun pokoknya nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Ngapa? Mengko le pacaran iki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njileh iki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya. Tisu njek. Hah? Jare aku njileh. Iki saiki wis kupak umbel po. Lah jare kon balekke aku ntemu. Wis sing wis reget yo ora balekke kok yo. Ya jenenge njaluk. Oh, lah jan kocruk nang. Oh. Mendingan sampun Mas Disop. Ya sampun karepmu ra karepmu. Pak panitia aku lo mantuk nggih, Mak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis cocok. Oh iya. Caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantio Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wes apik iku nang gen kula tapi sampean ora usah meri wis oleh dhewe aku ya wis oleh dhewe 2 juta aku ya wis oleh dhewe apa 5 apa eh 5 iki 5 apa ya 5 juta 5 iki ya iso 50 lho 5 juta kok oh 5 juta ya pen. Lah iya ta. Are jaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogoi ngono tak. Omah nemu liyane. Lah iya. Iki kok lo tak latuk wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Iki sing saking Pak Tommy wau sing gambyong pare
Anom. Oh, Mbak Anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Men yo men di kancane karo Mbak weh Saras. Oh iya Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakang Mbak Yuwadi kok Kakang. Isane apa? Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Saras bagiane pas ngerujak jeruk. Iya. Mbak Okta men dadi ki ayo. Men kabeh rata mrene. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep nyelo kuwi to. Supote masuk tung tung tok tok. Yo. Thank you.
apa gendinge ha iya ora apa-apa eh mugi kata mikir panglipur ayo macak Mbah Waloyo aku karang bengi iki wong ora ditimbali mrene ha iya awake dhewe sing kudu sing lambene berkibar oh iya kok berkibar ngaranine ora ke wayangan bengi iki pakmu gak piye dirawuhi seniman-seniman besar boyo awake dhewe ya kula nuwun ana ngersane Pak De Yuwono oh iya Ki Yuwono hati carita oh iya daleme mung lor kuwi oh iya wis nderek gladi wanuk Pak De oh iya mulane kuwi ki bengi iki ya dirawuhi Ki Gunarto Gunotali Jendra oh iya wis pokoke iki wis seniman besar wis pokoke tekan luar negeri boyo internasional mulane iki dalang pancen yo kondang iya wayang akeh wayange apik-apik kabeh iya sabetane wah aku seneng nonton nek nglakoke kethek-kethek iya wah jan mulane kuwi kethek iki jan ngasih iso kaya kethek tenanan boyo mulane kuwi heeh adewe yo duwe dalang Ramayana ampuh sapa Ki Sulis Bronjong kuwi wah ku nek nglakoke kethek kuwi yo ketheke nganti kaya sing mayang ha iya mulane kuwi pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh wah iya iki abak lala yo rawuh mrene ha iya jeng teng pundi Pak arep tebang mulane kuwi Pak Untung Subagyo wah iya nek ning kene yo abah lala ngono ha iya piye Mbak Tati niki tak goleke kanca sapa Pak De Gunarto men munggah tindak panggung ngono aku kan manut dirimu lah iya mulane lah iya orang Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget lah Mbak Yune iki ngapa Mbak Yune gento ya. Aku yo jere Mbak Yune ya iki. Aku yo padha. Iya. Sesuk belajar nari aku yo oh ya. Iki arep maju ra? Maju. Maju. Oke. Okay. Kok luwih kemayu kowe Mbak aku. Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo ning nek kon ning ke dunia nyata kok kaya ngene iki mah aku. Aku ro banci gilane ora sebane. Heeh. Menika sing dikancani sinten manut nek Ki Gunarto Gunotali Jendra ngendikane kok. Lah monggo. Oh ya, saking ngiring kiwa. Wis, monggo Pak De sepoti mutaraman Mas. Tuk, tuk. Mikrofon. Oh iya. Alhamdulillah berkah barokah. Ini lini sing dalu. Luar biasa. Okay. Dalang yang sangat milenial dan mewakili Gunung Kidul. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Matur sembah. Ini dalang yang digemari oleh masyarakat. Wah, dereng enten menapa-menapane menawi kalih panjenengan. Panjenengan mriku mewakili Indonesia. Oh. Apa luar biasa. Ya alhamdulillah kalau bulan April kalau wingi kula menika tinimbal wonten ning Amerika Serikat. Alhamdulillah. Nggih. Intinipun wayang sangat digemari orang oleh orang Amerika Serikat. Nggih. Karena tiket yang disediakan 750 itu habis terjual. Wah, sehingga kula nggih breeding ngerti para penabuh ing Amerika Serikat menika menguasai gamelan kita. Nggih. Dados wonten ing Universitas California gamelan dan wayang itu menjadi kurikulum pendidikan di sana. Pramilo kita sebagai warga Jawa meskipun orang Jawa bangga sekali karena dunia telah mengakui dan kita tetap lestarikan dalu menika kula nggih kelaresan tweet yang sepuh kula wonten ing Ledosari lah kula ada kesempatan
Nggih, ningali dalu menika. Alhamdulillah. Sukses untuk Mas Yusuf. Sembah nuwun sanget. Kapan matur kula? Berkahipun. Monggo. Dipun lajengaken nggih, Pawon. Badhe framen ketoprak napa-napa. Wani piro? Halo nggih, Pawon. Mari kangen nggih, Pawon. Mohon nggih. Nggih. Panjenengan kok mboten ngematakaken kula menika kenging menapa to, Bapak? Kok mau sing dimetke kono-kono. Kula sering mangertos wonten ing layar TV. Injih menika sampun jejer kalian panjenengan mbok yo nggih dijak omongan apa piye ngoten lho. Jan niko statusipun menapa? Salaman rumiyin njih. Statusipun menapa niku? Lho. Oh, saya kalau di sini masih perawan. Oh. Iya. Perawan kupingnya. Iya, matur nuwun Mbak Tatin. Sukses semuanya. Pokoknya ya saya hanya berpesan, ayo kita dukung bersama penonton dan penabuh, kita bersama-sama untuk melestarikan budaya kita yang sangat adil dukung ini. Nggih, kalau bukan kita siapa lagi? Nggih, Pak. Tadi hidup wayang Indonesia. Hidup. Oh, pernah singakan, mari kangen. Mari kangen. Mari kangen, Nunjil. Panjenengan beksa? Boten. Boten. Warang ngono kur kemau nggih. Sepatus. Oh, nggih. Nggih, Pak. Monggo, pun asingaken. Aku kepengin nonton wayange. Oh, nggih. Boten pengen nonton kuwi, Pak. Kanca-kanca. Monggo.
Matur nuwun nggih, Pak. Nek pancen Ki Gunarto niku piyai luar biasa. Kuwi ngendi-endi isine arta kabeh. Kantong ajaib. Kantong ajaib. Nggih, alhamdulillah pokoknya sehat selalu Bapak nggih. Yeah. Nggih. Yes, luar biasa pokoknya. Ayo iki caping gunung. Oke, podang kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan ajeng ngeteke sapa? Ayo sapa sing gelem ngadeg? Oh iya. Yo nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh, Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ngaco. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi. Caping gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Seperti kanca-kanca. Nyepoti kaya wong bakul dolanan. Sik nyepoti iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo trimo ora. Mas Kimpul iki sajake sentimen nenek kalih kula niku. Kimpul. Ora. Kuwi iki jagane perasaan. Pinter. Perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah yo lengko nek sepotae bak apa tenanan kok Mas Roni kok mureng-mureng. Ngapa Mas Roni ada apa? Yo ada sesuatu. Aku apa suka ini? Kowe iki kok le jantuwa nem kabeh arep-arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Ya yo. Karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau nggo semangat ra popo yo Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau yo digawe gundul-gundul pacul ya ra popo. Kowe nek omongan mbok sing seru. Niki pun seru. Wah, ngono lho. Nek seru mulai bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ora nggih, Mbak Tati ora krungu. Nggih, Mbak Tati. Nah, rada sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Iki palsu kuwi, aluse palsu kuwi, aluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Iya. Cocok tawarai nang aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis membayar kok. Oh iya. Siapa sih kenyang-kenyangin? Menikah gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Sampai gunung. Kalau lancur pikiran arah yang gubuk wae. Aku nara gubuk wae. Jangan pikiran aku jen. Sampai gunung. Sampai gunung. Baya. Mas Moko. Kosek ndelok unyil kaya. Dinganipun, Pak. Mas ora, Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kancuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jangan kok cilike ra umum, Jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh, we. Iki iso tak transfer engket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik, gur 40 kilo. Patang puluh kilo isi sikil kiwa. Dadi tak kiwa ro tengen dadi ora petang puluh driji siji. Heh. Sikot. Es dhewe omong dhewe karemu. Iya. Ya. Saben bengi. Celas. Sing ngendang langsung full seneng. Ah, umelane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa oh, iki kudu semangat le ngendang iki. Sing jenggleng ki wonge petringan ngendang wis diresik-resik kae. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen wajeng. Ayo morata. Awang karo. Janah.
Wak ngawur. Oh. Didel wae iki kendange. Nek karo aku ngono kok en. Ra penak. Piye Mbak mejen? Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Ayo ngono kuwi. Yo Kakang Ngadi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku ngampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng griseni tok. Paling kok semene paling ora ya semene. Ya. Ayo le sok ora sembada iki lho. Terus ki bagi. Kowe urung getuk umurmu. Urung nyandak. Surak terangane mridili. Pacita. Mandek nanggung ngepol kimpen. Nah ngono lho. Tiwasno iki arep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Panas udah. Kowe po aku kowe aku wae. Dantenan ngasih. Doiren. Lah kuwi kabare ngisih ngono kuwi kecak iki kok. Pripun? Kabare isih rebutan kecak iki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan sesuk ditempelke wae. Ayo bagi. Rebutan jago. Panas sudah. Udan panas ngeling-ngeling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu tenan. Ngeling-ngeling nganti ilate do metu. Kita Anggi iki ra cocok mek ngono ki deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. Nah, niku mboten parang iki kok kaya niken toh. Niken calindri. Kanggo nganu barang rambut ngleleng-leleng. Iki mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Tapi wis kaya Mbak Walo ya persis sumpah. Kah aku ora ndeteke. Wah. Ora lorek. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan. Apa? Tekek kae lho rak motive. Biasane teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. Lah kan hampir sama e. Bathuke. Ya papane. Sak deteke bareng. Matian waktu
matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wajan gayang tenan iki aku mau seneng pas isih di la, apa Semarangan ngene. Napa? Sing ngendang jan iso resik. Resik. Tangane jan nganti keriting. Eh prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok blur sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadi ne tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana otake dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan apa saka kanca-kanca. Endi to nggih malah kok buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh iya. 100.000 transfer. Oh iya. Geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer Binjang. Oh iya Binjang ya lagune Binjang mawon. Bener kowe, heeh bener. Wis wong kesel le transfer sesuk wae ya nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Oke, alhamdulillah streaming ini tadi ya tembus 8.200. Wah, hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Yes, terus ki mau Pojang Kuning ya ta dadi. Mau ya ana liwung ya ana. Liwung gerajakan. Oh iya. Sis apa arep gerajakan sik apa arep Pojang Kuning sik e? Nggih. Pojang Kuning. Oh nggih, Pojang Kuning, Mas. Kok gerajakan ki keri dhewe. Oh iya. Ya. Heeh iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani. Ngatur ke Pojang Kuning ha mangga mangga Mbak Niken Sendalu. Melu sendalu. Melu sendalu. Melu sendalu Mbak Tati. Iki sendalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep po kahanan wiya gomburi padha tentrem ayem bae ning peran perang batin. Batine. Lah ono apa? Wis ono kuwi lah. Kok kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi. Wong telu iki aku. Apa, Mbak? Hah? Apa? Ya kuwi, kuwi, kuwi. Sing siji iki ora ana kene adate sok. Eh, ala ya ora apa-apa, nggo semangat kerja. Ha iya, wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih, wonten pamundutan Pojang Kuning menika. Heeh, ada Pojang Kuning dari. Kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kanto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine. Nggih. Kagem warga Candi Rejo, salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoke didhisik sing transfer ku ya, Mbak. Ya wis manut, berarti lagune apa? Manut Pojang Kuning saged, Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Ora ngancani aku, Mbak. Nek wong cah gedhe kok dikancani. Lan jenengan wong gedhe ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Kuwe kan sudah berkali-kali. Wih. Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh iya, siap. Kuat kan berkali-kali? Kuat dong. Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Iki bawani mboten? Mboten sah wis kok. Mboten nggih. Heeh. Kowe iki ngopo ta pola radikan kok? Hah? Ki pola radikan. Langgam dilanggamke, Mbak. Oh, ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucet.
Meh, matur nuwun Mbak Niken. Iya, iki alhamdulillah. Iki aja dumeri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari iki Gunarto, Gunacalit, Tali Jendro, sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka Anjaing Bawono. Alhamdulillah. Matur nuwun. Eh, piro kuwi? Wis ora tak etung saru nek dia. Kok kandel temen? Heeh. Tak etung ki kene. Mas, engko kelong tulung. Kan kowe cah cilik ki urung butuh duit to. Mboten, Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wah, aku. Lah cah cilik ki boros anger roh dolanan. Mae kae. Ya untunge urung untunge wis disapih ya. Dadi niki nek ora ya ming mak mik mak mak mik mak ngono. Wah, lah nek kuwi ya seje. Lanang kira kena disapih kok ya. Wis, mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 taun iki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh bener. Ha mula niku, sing gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto, wah luar biasa kathah sestu menika, wah ngenjing ajeng kula tanjake. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono aku mau rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nerima ing pantun. Mungkin aja gampang meri. Sampean ki Mbak Katin, sampean ku kudu nyusuk. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi okeh kan ketoke kok kaya nguyai segoro ngono lho. Mboten ngoten, dalang mriku sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi yo ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile yo ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok. Yo ngono ta. Lah mulane iku ngono wae sing enek sing nyaluk. Eh ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho, Mas. Mulane. Ora kena meri, ora kena, ora kena. Ha iya. Sing berasakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis, lah sing dikersake panjenengan. Lah nggih, maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Sing cilik iki sing endi? Ndi? Sing gede dhewe ya Mbak Moko kowe. Lha iki. Mbak Tia ya iso ta. Ayo, limbukan dalam limbukan, ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan ta ya. Mbak Tia ya. Heeh. Kerajakan ya. Kerajakan we mandelok unyil ya. Piye iki? Hah? Wis apa-apa sing iso Mbak Niken ya Mbak Niken ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mum mumbluk. Nggon aku mumbrus. Heeh. Jembrung. Wah kok ngono to. Lah kan nek rungkut ki jembrung nang ngon aku ki. Nek ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Iya. Duit kok bodoli kaya wulu wae. Heeh. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, langsung ke Mas Kerajaan Banyuwangi buka saron ki juang dubleh kencana. Sik Mas, aja aja banter-banter lho ya. Engko ndak ngos-ngosan. Kerajaan Banyuwangi.
Pinangkane boyo sedaya pamundutan wis disendikane ana beberapa iki sengaja tak sisihke tak dheweke kanggo mengko nek gara-gara anjeh matur sembahanipun nika penontone ya jantra ana sing pindah blas lho Mas ket mau lenggah kabeh ora ana sing mantok blas ayo melihat objek besar tadi mulai paling kita edo terpesona sama aku ya nggih Mbak Bu yo sesuk nanggap neng nggih. Gue ya. Kok abot le muni nggih. Nggih menika sampun Mas. Nggih matur nuwun Mbak Tatin. Kula tak neruske lakon. Nggih nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang, mbok bilih wonten klentak-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun ingkang sampun rawuh. Mohon maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenak. Wis nglarani. Larani. Nggih semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan keng kelatuk. Pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses sampe tancep kayaan Mas. Amin, amin. Sembah nuwun. Ayo, Pak Mun teruske lakon. Boyo. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo, kose awake dhewe yo kirim patekase. Boyo. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga walahi para pundhen dalang sak Nusantara walahi iki sin anugrah Al-Fatihah. Ya, ayo tak dirake. Ayo diteruske lakone. Mu nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga kedadeane. Wala ya, heeh. Tansah marpamoring sukma. Sinoksmaya winaya ing asape sine pantelenge kalbu.
pambukaning warana talen saking liap layaping aluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati pung tan kawuso manjing wonten ing gubit sanggan sangarum kuna gandaka capuk ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Indrawati anenggi sang nata prabu Baladewa nalindring mandura melacar melacar kapiandhep.